Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken wilujeng lan sugeng pepanggihan kalian Pak Dosen Pak Joko Sulaksono kalian Ibu Ken Fitria Diah Wijayanti nggih keparengna wonten ing enjang menika kula presentasi modul ajar ingkang sampun kadamel nggih menika identitas modulipun nama penyusun Sayudi institusi SMK Negeri Setunggal Banyudono mata pelajaran bahasa Jawa materi pokok sastra piwulang serat Widotomo program keahlian semua program keahlian fase kelas semester menika fase F kelas 11 wonten ing semester ganep tahun pelajaran 2023 alokasi waktu 2 kali 45 menit. CP-nipun mengevaluasi informasi berupa gagasan, pikiran, pandangan, arahan, atau pesan dari teks sastra piwulang Widotomo untuk menemukan makna yang tersurat dan tersirat. Nika kalebet penilaian kognitif nggih samangke pengetahuan. Kalajeng kompetensi awal, peserta didik mengetahui dan dapat menyebutkan 11 judul tembang mocopat secara lengkap. Nika profil pelajar Pancasila, sejatosipun wonten 6, namung kaitanipun pasinaon ingkang kula damel menika wonten sekawan ingkang insyaallah berkaitan nggih menika beriman bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa dan berakhlak mulia. Kalajeng berkebinaan global ingkang 3 bergotong royong kalian bernalar kritis. Indikator capaian pembelajaranipun peserta didik mampu mengevaluasi makna yang tersurat dan tersirat di dalam teks sastra piwulang berupa tembang mocopat serat Widotomo untuk mengabstraksikan pesan yang terkandung di dalam isi tembang dalam bentuk paragraf dengan menggunakan bahasa krama sesuai dengan unggah-ungguh basa yang baik dan benar. Tujuan pembelajaran melatih kemampuan berpikir peserta didik agar dapat mengevaluasi makna tersurat dan tersirat teks sastra piwulang Widotomo dengan memanfaatkan media kamus online untuk menelaah arti kata-kata sukar dari teks tembang, sehingga dapat mengabstraksikan pesan tersurat dan tersirat tembang dengan menggunakan bahasa kromo secara baik dan benar. Nika materi pembelajaranipun wonten pengertian serat Widotomo, judul-judul tembang kang kalebet ing serat Widotomo, jumlah pada ing saben pupuh tembang kang kalebu ing serat Widotomo, kalajeng paugeran tembang ingkang kalebet wonten ing serat Widotomo. Pendekatan model lan metodenipun, pendekatanipun kula ngginakaken saintifik berbasis TIPEX dan HOTS, model pembelajaranipun PBL, Problem Based Learning, metodenipun extemporer. Target peserta didik, semua peserta didik dalam satu kelas di setiap pembelajaran dilaksanakan. Langkah-langkah pembelajaran, ingkang sepisan pemahaman bermakna, melatih kemampuan berpikir kritis peserta didik agar dapat mengevaluasi untuk mengabstraksikan pesan tersirat dan tersurat teks sastra piwulang Widotomo dalam bentuk paragraf dengan menggunakan bahasa krama sesuai dengan unggah-ungguh basa yang baik dan benar. Pertanyaan pemantik dan pretest diagnostik awal pembelajaran, ana pira cah tembang mocopat iku, coba sebutno. Terus, apa ya kang diarani sastra piwulang? Sapa kang ngerti? Kira-kira tembang mocopat apa wae kang kalebu ing serat Widotomo? Kegiatan pembelajaranipun ingkang sepisan pendahuluan, guru mengucapkan salam dan mengondisikan peserta didik untuk berdoa sesuai dengan keyakinan agama masing-masing. Iko jumbuh kalian pelajar Pancasila beriman bertakwa pada Tuhan Yang Maha Esa. Lajeng niki keterampilan abad 21 niko kalebet communication. Kang angka kalih guru mengingatkan peserta didik tentang kesiapan mengikuti pembelajaran, baik tempat duduk, alat tulis yang harus disiapkan untuk mengikuti pembelajaran. Kalajeng guru melaksanakan presensi kehadiran peserta didik, kemudian peserta didik memberikan respon positif dengan menjawab salam dan presensi kehadiran menggunakan bahasa Jawa kromo. Niko kalebet berkebinekaan global nih, mengenal budaya bangsa. Ginakaken basa kromo. Sekawan, guru melakukan apersepsi pada peserta didik dengan pertanyaan pemantik pada materi ajar sastra piwulang Widotomo. Ana pira cah tembang mocopat iku? Coba sebutno. Secara lisan, guru menyampaikan kemanfaatan mempelajari materi sastra piwulang Widotomo untuk kehidupan peserta didik sehari-hari. 6. Guru menyampaikan tujuan pembelajaran melalui media salindia berbasis TIPEX, teknologi dan aplikasi. 7. Guru menyampaikan gambaran singkat kegiatan pembelajaran pada materi ajar sastra piwulang Widotomo yang akan dilaksanakan. 8. Guru melakukan pretest awal secara lisan guna mengukur kemampuan dasar peserta didik pada penguasaan materi dasar teks sastra piwulang Widotomo. Ada 2 soal ingkang badhe tangkletaken dhateng siswa, apa cah kang diarani sastra piwulang, sapa kang ngerti? Kang angka kalih, terus kira-kira apa wae tembang kang kalebu ing serat Widotomo? Kegiatan inti PBL menika wonten 5 sintak nggih, sintak sepisan orientasi peserta didik pada masalah.
Sepisan, guru memberikan rangsangan awal dengan menyajikan salah satu pupuh tembang mocopat yang termasuk ke dalam serat Widotomo di hadapan peserta didik secara langsung. Kemudian setelah itu guru menanyakan kepada peserta didik apakah mereka paham dengan bahasa dan isi pesan yang ingin disampaikan melalui teks sastra piulang Widotomo yang telah disajikan. 3. Guru mengajak peserta didik secara bersama-sama untuk mendiskusikan pesan yang ingin disampaikan melalui teks sastra piulang Widotomo. Kalebet Hodge lan bernalar kritis sintak ingkang angka kalih mengorganisasi peserta didik untuk belajar. Sepisan, guru mengelompokkan peserta didik sebanyak 4-5 peserta dalam satu kelompok untuk berdiskusi mengabstraksikan pesan tersirat dan tersurat dari teks sastra piulang Widotomo dengan mempertimbangkan kemampuan peserta didik, yaitu kemampuan visual, auditori, maupun kinestetik. 3. 2. Guru meminta satu peserta didik dari perwakilan setiap kelompok untuk maju ke depan secara bergantian melakukan undian pembagian tugas yang didapatkan melalui aplikasi Spin the Wheel pada laptop. 3. Guru memberikan teks tembang mocopat yang termasuk ke dalam sastra piulang Widotomo sesuai dengan undian yang didapatkan peserta didik. 4. Guru membagikan lembar kerja peserta didik sebagai sarana penulisan hasil diskusi sebelum nanti diisikan pada pranala spreadsheet yang dibagikan guru melalui pranala link. Sintak ingkang angka 3 membimbing penyelidikan kelompok. Guru mengarahkan peserta didik agar memanfaatkan media kamus online melalui gawai atau HP peserta didik agar untuk menelaah arti kata-kata sukar yang terdapat pada teks sastra piulang Widotomo. Guru meminta kepada masing-masing peserta didik agar selalu aktif dalam berdiskusi untuk mengabstraksikan pesan tersirat dan tersurat teks sastra piulang Widotomo yang dikerjakan. 3. Guru memantau dan mendampingi peserta didik dalam menelaah arti kata-kata sukar teks sastra piulang Widotomo, khususnya bagi peserta didik dan kelompok yang mengalami kesulitan. Sintak ingkang angka sekawan mengembangkan dan menyajikan hasil karya. Guru meminta masing-masing kelompok peserta didik untuk menjabarkan isi dan pesan tembang dalam bentuk abstrak paragraf dengan menggunakan bahasa krama sesuai dengan undang-undang bahasa Jawa yang baik dan benar. 2. Guru membagikan pranala spreadsheet sebagai media pengumpulan hasil diskusi peserta didik dalam mengabstraksikan pesan tersirat dan tersurat di dalam teks sastra piulang Widotomo. Terus sarana diskusi ini pun mangkih lumantar media spreadsheet 3. Masing-masing kelompok menuliskan hasil pekerjaannya dalam mengabstraksikan pesan tersirat dan tersurat teks sastra Widotomo ke dalam pranala yang sudah dibagikan pada peserta didik. 4. Masing-masing kelompok diwajibkan memberi argumentasi hasil pekerjaan kelompok lain untuk sarana diskusi tertulis dengan menggunakan media spreadsheet yang telah dibagikan dalam bentuk pranala. Sintak ingkang angka gangsal menganalisis dan mengevaluasi proses pemecahan masalah. Sepisan, guru menampilkan spreadsheet yang telah diisi oleh masing-masing kelompok diskusi peserta didik melalui LCD proyektor. Kemudian guru meminta argumentasi lisan dari setiap kelompok yang telah menerima tanggapan tertulis dari kelompok lain pada spreadsheet yang ditampilkan. 3. Guru menyampaikan materi ajar melalui media salin dia sebagai bahan evaluasi peserta didik agar kemudian dirangkum untuk peserta didik sebagai bentuk masukan dan bahan perbaikan dari hasil pekerjaan peserta didik. 4. Guru memberikan apresiasi dalam bentuk pujian, tambahan nilai kepada kelompok yang hasil pekerjaannya paling baik dibandingkan dengan kelompok lain. Kemudian kegiatan penutup, guru melakukan refleksi ketercapaian pembelajaran melalui media pranala Google Form yang dibagikan pada peserta didik. Kemudian guru menyampaikan kegiatan pembelajaran yang akan dilaksanakan pada pertemuan berikutnya. 3. Guru mengakhiri pembelajaran dengan mengucapkan salam penutup. Sarana dan prasarana ingkang sepisan menika alat dan bahan ginakaken LCD, laptop, gawai atau HP. Nah, menika kalebet AI nggih, artificial intelligence. Kemudian media pembelajaran mangke wonten lampiran kalih sepisan wonten Salindia, Google Form, aplikasi Spin the Wheel, kalajeng spreadsheet sumber pembelajaran menika. Murti SH tahun 2021 peningkatan kemampuan siswa memahami si tembang melalui teknik parafrase ganjarake tembang wonten ing jurnal menika. Tahun 2001 linkipun ugi wonten keng kalih Narasetia Wiratama 2014 nilai-nilai tembang mocopat dalam pembentukan karakter bangsa. Keng 3 video YouTube pembelajaran tembang dari guru jika dibutuhkan oleh siswa. Kemudian 4 Windaryatmo Gandung dan kawan-kawan Brigel Posojo Jilid 2. Terakhir Unika 3 modul ajar kurikulum merdeka kelas 11 semester genap saking Gradi. Asesmen penilaian menika wonten teknik penilaian kalian instrumen penilaian. Lampiran sepisan menika wonten bahan ajar nggih pangertene serat Widotomo. Kemudian tembang mocopat kang kalebu ing sajroning serat Widotomo. Kalajeng cacah pada ing saben pupuh tembang ingkang kalebet wonten ing serat Widotomo. Paugeran tembang ing serat Widotomo. Nah, menika sumberipun. Menika tampilan bahan ajaripun nggih lumantar media Salindia.
Lampiran kedua menika wonten media pengumpulan tugas, media spreadsheet. Kula milih ngginakaken media spreadsheet menika terus terang karena terinspirasi saking LMS nggih, ketika wonten refleksi, diskusi antawisipun mahasiswa menika ndadosaken napa nggih, angen-angen kula piye carane ndamel diskusi ingkang kados mekaten nika, pramila saya memilih spreadsheet nggih. Tugas peserta didik untuk mencari pesan tersirat dan terusuran teks sastra piulang dapat dalam bentuk paragraf berbahasa Jawa dengan menggunakan bahasa krama sesuai unggah-ungguh basa yang baik dan benar. Kemudian diisikan pada spreadsheet. Selain menuliskan hasil diskusi yang berupa pesan tersirat dan tersurat teks sastra, masing-masing kelompok diwajibkan untuk memberikan umpan balik berupa tanggapan, masukan, dan kritikan bagi kelompok lain melalui media yang sama. Iki tampilanipun nggih spreadsheet ingkang kolom pertama menika nomor kelompok setunggal kali 3 lan sapiturutipun, kalajeng nama peserta di dalam satu kelompok sinten kemawon, kalajeng pupuh tembang ingkang yang didapatkan. Nggih, tembang yang didapatkan niku tembang nopo, terus mangke wonten cakepan tembang. Nah, niki bagian hasil diskusinipun kaasuwun nyerataken wonten ing mriku. Lajeng lampiran 3 menika wonten asesmen atau penilaian pembelajaran ingkang sepisan asesmen formatif nggih, yang dilakukan ketika lumantar observasi ketika siswa melaksanakan pembelajaran. Aspek yang dinilai adalah sikap spiritual mensyukuri, sikap sosial jujur, kerjasama, percaya diri. Iki rubrik penilaianipun. Kemudian ugi wonten asesmen formatif ingkang kalebet keterampilan nggih. Wonten communication, collaboration, critical thinking, creativity, nilai dan rubrik penilaianipun. Kang angka 3 wonten asesmen sumatif nggih, wonten 10 soal niki kisi-kisinipun. 10 soal uraian nggih lumantar Google Form. Niki soalipun. Nika kunci jawabanipun. Niki norma penilaianipun, rubrik penilaian. Niki tampilan asesmen sumatif wonten ing media Google Form. Ingkang pungkasan menika wonten LKPD nggih. Sebagai sarana penulisan hasil, wonten remedial dan pengayaan rumiyin nggih. Pembelajaran remedial dilaksanakan bagi peserta didik dengan pencapaian nilai pengetahuan di bawah 60. Maka peserta didik diberi waktu secara terencana untuk membuat rangkuman pembelajaran dengan mengumpulkan data dari berbagai sumber belajar yang didapatkan peserta didik. Kumpulkan baik dengan cara membaca buku, mencari referensi internet, wawancara, maupun melalui tutor sebaya yang nilainya di atas KKM. Pengayaan kegiatan pembelajaran yang diberikan pada peserta didik yang telah menguasai materi pembelajaran dengan hasil nilai praktik di atas 80 diberikan tugas untuk menjadi tutor sebaya bagi peserta didik yang memiliki kemampuan di bawah rata-rata. Lajeng nika tampilanipun LKPD nggih, nomor kelompok, nama kelompok, kelas, indikatoripun nggih, judul kegiatan mengabstraksikan pesan tersirat dan tersurat teks sastra piulang. Tujuanipun ketika sampun saged mengabstraksikan kemudian menyampaikan dalam bentuk paragraf dengan menggunakan tata bahasa sendiri, memperhatikan unggah-ungguh basa. Nika pitakonanipun kalajeng lembar wangsulanipun niki kunci jawabanipun. Niki norma penilaian LKPD. Nggih, cekap mbok menawi mekaten Pak Joko Buken ingkang saged kula aturaken menawi wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Nyuwun pamrayogi saking Pak Joko kaliyan Buken, matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Sayuti sampun presentasi perangkat pembelajaranipun kanthi gamblang nggih. Kasumanggaaken Pak Joko paring pitakenan rumiyin. Nggih. Swanten kula sampun saged dipidhangetaken? Sampun Pak, ananging alit. Nggih, liris sanget Pak. Nggih, sudah. Sampun cetha Bapak Ibu? Sampun. Oh nggih. Nggih, matur nuwun Pak Sayuti nggih. Selamat sampun dumugi babagan napa niki ujian kompre. Nggih. Santai mawon Pak, mboten namung sifatipun namung konfirmasi kemawon. Nggih, gegayutan kalian ajaripun menika babagan serat Widhatama nggih. Nggih. Widhatama. Kenging menapa kok panjenengan saya tertarik mendet serat Widhatama Pak? Nggih. Awit napa nggih basa-basa ingkang dipun ginakaken wonten ing salebetipun tembang macapat menika napa nggih dipun anggap asing sanget tumrapipun para siswa Pak. Kathah ingkang boten mangertos artinipun, kathah ingkang boten mangertos tegesipun pramila nggih boten mangertos pesen sing pengin dipun sampaiaken lumantar tembang macapat menika napa ngoten.
Oh nggih, matur nuwun. Nggih lajeng jenengan milih napa niki babagan Serat Widatomo, lajeng babagan napa modelipun PBL napa PJBL menika? PBL, Pak. Nah, PBL menika menapa Pak Sayuti? PBL menika model pembelajaran dengan pusat permasalahan. Nggih, berbasis masalah nggih. Berbasis masalah. Problem based learning nggih. Nggih. Nah, niku kan urut-urutane utawa jenengan kok iso milih PBL, kok iso milih Serat Widatomo niku runtut-runtutane ketika ditarik ke belakang. Nah, riyen kan dumugi babagan identifikasi masalah. Nggih. Nggih. Tasik kamutan mboten. Riyen identifikasi masalah napa mawon? Oh nggih, Pak, identifikasi masalah ingkang sepisan menika wonten 6 kolom nek mboten bantu nggih. Di LK 1.1 menika masalah pedagogik, literasi dan numerasi, kalajeng kesulitan belajar, kalajeng membangun relasi hubungan dengan siswa. Nggih, ampun maos, Pak, ampun maos. Sing eling-eling. Oh nggih. Wonten 6. Nggih, pun cekap nggih. Terus jenengan penentuan solusinipun? Menika saking sumber-sumber literasi kalian wawancara ingkang sampun katindakan, Pak. Oh nggih. Dados pada akhirnya jenengan istilahnya nek niku sebuah penyakit yang akan disembuhkan pada materi Serat Widatomo dengan obatnya namanya PBL nggih. Nggih, Pak. Oke. Nggih lajeng kinten-kinten kenang keng napa nggih sing dijukuk kok PBL ora PBJL? Ingkang sepisan menika awit nggih kedah kedah menyelaraskan kalian CP-nipun ingkang sampun ingkang nampi saking SK provinsi nika wontenipun mengevaluasi untuk memahami ingkang menyajikan nika di bagian CP mboten wonten, Pak. Ngaten. Nggih, oke. Lajeng wonten modul ajar panjenengan menika ngangge hot Pak, berbasis hot ugi to? Nggih. Ini itu dibuktikan pada bagian apa hotipun? Hot kemampuan berpikir tinggi nggih. Niku saged dipun pirsani ketika para peserta didik menika harus diminta untuk mengabstraksikan satu tembang yang secara secara naluri mereka tidak tahu bahasanya, Pak, arti dari bahasa niku. Nggih, maksud kula ngaten lho, Pak. Teng modul ajar niku, sing menunjukkan hot niku terdapat pada bagian apa ngaten? Oh, teng modul ajar niki nggih, Pak. Nggih, teng bagian apa ngaten, Pak? Orientasi pesan didik pada masalah menika, Pak. Nggih, sanesipun wonten? Wonten malih di bagian iki. Mengembangkan dan menyajikan hasil karya. Nggih, sanesipun? Sanesipun mbok menawi niku ingkang prosentasene langkung kathah, Pak. Nggih, oke matur nuwun. Lajeng TPACK menika menapa, Pak Sayuti? TPACK menika teknologi pedagogik kalajeng konten knowledge, Pak. Kula apalipun namung nggih, mboten napa-napa. Lah niku sampun diterapaken teng mriki? Teng modul ajar panjenengan? Nggih, insyaallah sampun. Nggih, ngen perangan menapa? Kanthi ngginakaken media alat dan bahan menika wonten laptop, lajeng wonten LCD, wonten aplikasi, wonten niki media-media spreadsheet niku kalebet teknologi dan aplikasi, Pak. Nggih, matur nuwun. Cobi dipun bikak modul ajaripun perangan nginggil Pak nggen profil pelajar Pancasila. Nggih. Nah, niku profil pelajar Pancasila wonten pinten? Wonten 6, Pak. Nggih, leres jenengan namung mendhet sekawan. Sekawan, oke. Wonten profil pelajar Pancasila ingkang uninipun beriman bertakwa kepada Tuhan? Wonten. Niku beriman bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa dan berakhlak mulia, napa namung berakhlak mulia? Nika kalebet nggih sedayanipun, Pak. Maksud kula ngaten, teng profil pelajar Pancasila menika, nggih, menika ingkang kasrat menika menapa? Oh, sedaya dugi berakhlak mulia, Pak. Beriman bertakwa sakmonten napa? Sakmonten panjangipun? Nggih, leres. Wonten beriman, bertakwa, berkebinekaan global, bergotong royong, bernalar kritis, kalajeng mandiri, kemudian kreatif. Nggih, nek sak ngertos kula nggih. Beriman, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa dan berakhlak mulia nggih. Nah, niku penerapannya tenggan menapa? Niki ada di bagian pembukaan ketika para peserta didik menjawab salam, kemudian berdoa menurut keyakinan masing-masing, dan juga ada di bagian terakhir, Pak.
Oh, nggih. Nggih, lajeng sekedap kula tinggalin. Niki indikatornya sampun hot sedaya Pak nggih? Cobi mantap. Insyaallah. Nggih, sampun C5, sampun C5, sampun C4, C5, C6 nggih. Lajeng cobi pemahaman bermaknanipun. Nika, Pak? Nggih, melatih kemampuan mengevaluasi. Nah, menawi menika mangke perlu ditambahi Pak. Maksudnya siswa kan belajar tentang Serat Widotomo. Nah, menawi piwulangipun utawi nilai-nilainipun utawi basanipun menika sakwise neng sekolahan siswa entuk materi kuwi, lah kira-kira sing iso diterapkan ning masyarakat ki apa nih? Nah, tambahin menika umpami nek neng kono unggah-ungguh siswa bisa berbahasa menggunakan bahasa kromo dengan unggah-ungguh yang benar dalam kehidupan sehari-hari. Nah, itu pun cekap. Umpami unggah-ungguh penerapannya apa oleh siswa? Minimal siswa bisa ketika WA guru itu menggunakan bahasa kromo. Itu ada pemekaten. Nyuwun pirsa sekalian, Pak. Berarti kados dene mekaten nggih. Menika sakmangke teks sastra piwulang Widotomo dalam bentuk paragraf dengan menggunakan bahasa krama sesuai dengan unggah-ungguh basa yang baik dan benar sehingga mampu menerapkan dalam kehidupannya sehari-hari. Kados mekaten, Pak. Saged, nggih saged. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Sayudi saking kula mekaten kemawon. Matur nuwun buken monggo wedal kula sumanggaken. Nggih, matur nuwun ugi Pak Joko pamrayodinipun. Sami-sami. Matur nuwun Pak Joko awit pitakenanipun. Kula lajengaken nggih Pak Sayudi. Nggih, Bu. Kula kala wau menapa nggih tertarik kalian metode ingkang panjenengan ginakaken. Nika metode menapa Pak? Ekstemporen, Bu. Ekstemporen. Poran nggih, ekstemporan. Nika metode ingkang kados menapa nggih, Pak? Metode ekstemporan menika kala wingi saking referensi literasi nika njabarke materi kanthi terpola. Dados sakmangke peserta didik betul-betul diarahke saking guru. Dados guru pinangka koordinator yang melaksanakan adalah peserta didik. Nggih, menawi metode ingkang dipun ginakaken nika metode ekstemporan nika tahapanipun kados menapa, Pak? Tahapanipun nanti guru memberikan arahan kepada peserta didik hal-hal yang perlu dilakukan untuk memecahkan satu masalah tersebut dari mulai merencanakan, mengerjakan sampai dengan mengevaluasi. Nggih, dados menika mboten namung ngandharaken materi kemawon nggih, Pak nggih? Nggih. Dan cara kerjanipun mangke. Wonten feedback saking para siswa menapa menika namung setunggal arah? Wonten, Bu. Maksudipun ingkang lumantar metode menika? Nggih. Nika namung searah napa wonten feedback saking para siswa? Feedbackipun nanti namung hasil akhir niku, Bu. Hasil pekerjaan siswa. Nggih, menawi mekaten panjenengan gayutaken kalian model problem based learning lajeng kados menapa menika, Pak? Amargi menawi wonten PBL menika kan siswa kedah aktif lajeng perkawis utawi masalah ingkang dipun napa nggih dadosaken punjering pasinaon menika kedah wonten feedback saking para siswa. Lajeng kados pundi mangke nglampahaken metode kalian model menika sesarengan? Metode problem based learning kalau wau secara berkelompok nggih mencari menganalisis untuk mengabstraksikan lajeng feedbackipun saking para siswa mangke sakliyanipun angsal hasil nggih, hasil pekerjaan yang sudah dilaksanakan peserta didik melalui diskusi, ugi peserta didik dipun suwun komentar, Bu. Saya wajibkan untuk berkomentar. Katen nggih, cobi Pak panjenengan gayutaken kalian wonten ing kegiatan inti metode ekstemporan menika. Wonten pundi, Pak? Mlebetipun di bagian pendahuluan, Bu. Nggih, wonten. Guru menyampaikan gambaran singkat kegiatan pembelajaran pada materi ajar sastra piwulang Widotomo yang akan dilaksanakan. Menyampaikan gambaran singkat nggih. Nggih. Menawi menyampaikan gambaran singkat, lajeng kalau wau menika kan ngandharaken materi sacara terpola. Lah, singkat kalian terpola menika kados pundi, Pak? Mangke menawi badhe pangetrepaken wonten pasinaon menika pundi mangke? Nggih, sak mangertos kula terpola menika kan ugi kalebet tertata, Bu. Lah saking niki sakmangke kula ngangge tuladha basa mawon nggih, Bu. Nggih. Lah, engko kegiatan dina iki awake dhewe arep sinau goleki utawa ngabstraksekake isi lan pesen tembange. Lah, terus langkah-langkah sing kudu ditindakake ingkang sepisan, lah cacangku tak bagi kelompok.
Bar niku perwakilan saben kelompok maju njupuk undian entuk tembang apa. Bar kuwi terus tak wenehi delancang atau kertas yang berisi tembang sesuai undianmu. Nek pun niku silakan didiskusikan, dicari dari kata per kata, kalimat per kalimat artinya dengan menggunakan kamus online. Lah nek sampun niku mangke ditulis teng mriki lembar LKPD, terus mengko Pak Guru mbagi link. Lah sing wis kok tulis ning LKPD niku disalin di link sing Pak Guru dum. Nggih. Menawi mekaten nika mboten jumbuh, Pak. Menawi panjenengan serat guru menyampaikan gambaran singkat kegiatan pembelajaran. Kalian panjenengan kalau wau nyerat metode ekstemporan. Nah, dados prayoginipun dos pundi supados saged jumbuh? Metodenipun dipun gentos mawon. Oh, kok malah digentos? Lah pripun maksudipun? Kan kalau panjenengan ngatur metode ekstemporan. Lajeng metode menika kan ngandharaken materi ingkang terpola, mekaten to, Pak? Terpola nggih. Nggih. Oh, anu wonten malih, Bu. Wonten pundi, Pak? Selain iki ada di bagian materi di akhir. Mboten akhir. Di bagian materi. Selain niki Bu, di bagian menganalisis dan mengevaluasi, niki kula seseli guru menyampaikan materi ajar melalui media salindia sebagai bahan evaluasi peserta didik agar kemudian dirangkum oleh peserta didik sebagai bentuk masukan dan bahan perbaikan dari hasil pekerjaan peserta didik. Nggih. Sekedap Pak, nika pun tampung rumiyin ingkang poin angka 3 menika. Minggah malih wonten poin angka 7 kala wau nggih ingkang pendahuluan menawi boten kelentu. Nggih. Nah, menika guru menyampaikan gambaran singkat kegiatan pembelajaran pada materi ajar bla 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 bla. Nah, menika menawi pun gayutaken kalian metode ingkang panjenengan ginakaken kala wau menika kan guru menyampaikan materi terpola ya, secara terpola nggih ngaten. Secara terpola nggih. Secara terpola. Secara terpola itu yang seperti apa ngaten lho. Di sini kan belum dituliskan. Menawi RPP menika kan ingkang dipun serat menika saged dipun waos. Lah panjenengan kan nyeratipun kalau metode ekstemporan. Lah menika kok dereng gambaraken metode ingkang panjenengan serat kala wau. Nah, monggo mangke saged pun revisi nggih menika babagan angka 7 menika ingkang ngrembak babagan ekstemporan, metode ekstemporan menika kanthi gamblang. Dados ingkang kados menapa metode ekstemporan menika dipuncakaken wonten pasinaon mekaten. Nggih, matur nuwun sanget Bu Ken, mangke kula revisi. Nggih, matur nuwun Pak Sayudi. Salajengipun cobi Pak wonten ing indikator, Pak. Indikator ingkang panjenengan serat menika dipun pendet saking KD nggih. Nggih, CP. Nggih, CP nipun wonten kalih nggih menika nggih Pak nggih. CP nipun setunggal Bu. Oh, CP nipun setunggal. Lajeng indikatoripun kala wau wonten kalih nggih. Mengevaluasi kalian mengabstraksikan. Nggih. Pangangkah mangke para siswa menika saged menapa, Pak? Saged nggih mengabstraksikan napa nggih? Njlentrehaken kanthi ringkes isi lan pesen amanat tembang ingkang badhe yang ingin disampaikan ngaten Bu. Awit kan sejatosipun Serat Wedotama menika adalah sastra piwulang yang berisi ajaran atau ajaran-ajaran kebaikan pramila ki. Lah lare-lare niku kathah ingkang boten mangertos ngoten lho. Ajaran apa sing pengin disampaikan niku pramila kula suwun mengevaluasi untuk mengabstraksikan. Nggih. Cobi menika menawi dipun tingali wonten ing tujuan pembelajaran menapa sampun jumbuh menika, Pak? KKO ingkang panjenengan ginakaken wonten C4, C5 kalian C6, Bu. Berkembang ya, Pak? Nggih. Wonten indikator namung kalih, lajeng wonten tujuan wonten 3. Nggih, menika ingkang leres badhe ngagem 3 napa kalih menika, Pak? Niki kala wingi hasil masukan saking Ani, Bu. Saking Bapak Ibu dosen. Nggih, mbok menawi nggih, mbok menawi menika indikator kalian tujuan pembelajaran menika saged dipun jumbuhaken nggih, Pak nggih. Dados menawi wonten ngandhap nika wonten 3, nggih nginggilipun ugi wonten 3 mekaten. Leres bukan? Dados tujuan iku mendhetipun saking indikator. Karena indikator telu berarti tujuannya ya 3. Lah niki mboten pareng kacek, dadi kudu padha. Nggih. Ngaten ta, Bu Ken? Nggih, leres, Pak. Nggih. Dados nggih, matur nuwun Pak. Kami menika nggih.
Mangke Nggih, kula menika revisi. nggih wonten menelaah lah, menelaahipun kecer nika dereng dipun lebetaken. Nggih. Nggih, lajeng babakan nika Pak, wonten ing perangan HOTS. Kalau wau kula sarujuk kalian Pak Joko menika wonten ing indikator kalian tujuan menika panjenengan sampun ngagem HOTS sedaya nggih menika nggih, cek Nggih, insyaallah. sekawan, cek gangsal, cek 6 lah. Kula saged nyuwun tulung Pak pun bikak LKPD panjenengan Pak. Nggih, Bu. Dap. Nika? Nggih, Pak. Cobi panjenengan andharaken pundi, Pak? Kalau wau kan panjenengan ngagem KKO wonten C sekawan Nggih. gangsal kalih 6. Nah, menika pitakenan-pitakenan ingkang panjenengan paringaken dhateng para siswa menika ingkang nggambaraken KKO HOTS menika ingkang pundi kemawon, Pak? LKPD kula menika karena yang diminta hasil akhirnya kan namung setunggal jelentrehan gitu. Pramila Nggih. satu soal menika menurut saya sudah mewujudkan dari ketiga KKO kalau mau. Golekano isi lan pesen tembang saka undian kang kelompokmu tampa, banjur jlentrehno kanthi wujud paragraf basa Jawa krama kang becik kanthi migunakake basamu dhewe. Iki Nggih, Pak. sampun dianggep angel kangge lare mbok menawi Bu. Iya, kalau wau KKO panjenengan C sekawan menelaah, Nggih. lajeng C gangsal mengevaluasi, C Nggih. 6 mengabstraksikan. Nggih. Nah, menawi panjenengan padosi wonten ukara menika, menika KKO-nipun verba ingkang pundi kemawon, Pak? Nika Ingkang nggambaraken HOTS kala wau. menawi dipun pirsani saking niki mboten ketingal Bu, tapi dari hasil kegiatanipun ketingal. Kegiatan Nah. untuk niki namung C6-ipun mangke. Nah, kenging menapa kok mboten dipun ketingalaken? Lah, kalau wingi terus terang kemawon anu Bu, pripun nggih? Kula menika kalebet mboten kiat iman Bu, awit terus terang kemawon nggih. Mangke menawi pepanggihan kalian Bapak Ibu dosen ingkang benten ngaten, sok-sok wonten ingkang benten ugi pemanggihipun pramila sejatosipun kula sampun damel ngoten sampai revisi berkali-kali. Dados hasil akhiripun ingkang mekaten. Nggih, menawi mekaten mangke kula ndak malah dados anu nggih, suudon kalian Bapak Ibu dosen sanesipun. Kan menika ujian panjenengan ingkang Nggih. nglampahi. Dados kula konfirmasinipun kalian panjenengan nggih sanes Nggih. kalian Bapak Ibu dosen sanesipun. Nggih, Bu. Nggih, dados menika kados pundi Pak, prayoginipun supados KKO menika saged medal wonten ing ukara pitakenan panjenengan. Cobi Pak, pun damel Pak. Ingkang menganalisis, menelaah nggih. Abstraksi. Menika mbok menawi menelaah Bu. Menelaah nika saking menawi tegesipun napa ta menelaah menika, Pak? Menelaah menika saged napa nggih? Menggali, menganalisis. Nah, menganalisis. Menawi nika verba ingkang panjenengan ginakaken kan golek ana. Sanes golek anu nggih, golek ana ngaten nggih. Nggih. Golek ana itu kan berarti carilah. Nah, carilah arti. Mencari dengan menganalisis apakah sama, Pak? Apakah sepadan? Benten Bu. Benten ya? Bu. Ya, Berarti supados langkung niki papan nggih, terus pundi? analisisen ngaten. Nah, mekaten malah saged nika. Arti ing saben tembung kang digunakake ing tembang kang kelompok tampa. Lajeng ingkang evaluasi? Nambahi pareng bukan? Nggih, monggo Pak Joko. Nggih, menika ngaten mawon Pak, menawi analisisen tembung-tembung kang digunakake itu gandeng Pak nggih. Oh nggih. Analisisen Nggih. Analisisen Pak. Nggih. Tembung-tembung kang ana ngono wae kang ana ing tembang. Oh nggih. Heeh, karo kelompokmu. Tampa napa niku? Tampa Pak. Analisis tembung-tembung kang ana ing tembang kang kelompokmu tampa.
Oh, Nggih. kang kelompokmu tampa nggih. Oke. Nggih. Analisisen. Analisisen. Oh, nggih. Analisisen tembung-tembung kang ana ing tembang kang kelompokmu tampa. Medianipun diparingi mboten nggih kanthi migunakake. Lah nggih langsung jangkepe. Oh, nggih. Nggih, lajeng ingkang kaping kalih. Nggih, Pak. Niku golek ana apa analisis isi lan ampun pesen Pak. Pesen kuwi pemaksaan saka pesan dadi pesen. Dadi Oh, nek nggih. basa Jawa pesen kuwi piweling utawa pitungkas. Nggih. Niku sing nomor 3 pesen niku diganti piweling utawa pitungkas. Oh. Piweling ngeten mawon. Piweling nggih, Pak. Nggih, lah niki analisis napa golek ana? Menawi niki jlentrehno berarti langsung niki, Pak. Nggih, nek kon Jlentrehno kanthi wujud paragraf. golek ana iku kon golek tok. Oh, nggih. Nggih, mawon saking kula bukan matur nuwun. Matur nuwun sanget Pak Joko, jlentrehno. Nggih, Pak Joko ngantos gemes nggih menika nggih kalau turun tangan lho nggih. Nggih, dados nggih Pak, menawi panjenengan kalau sampun nyerat wonten indikator nika lajeng wonten ing ancasing pasinaon nika sampun kaserat KKO ingkang kapilih nika kedah-ipun ngantos dumugi ngandhap nika medal sedaya Pak. Sesuai nggih. Nggih, jumbo menawi KKO-nipun wonten 3, wonten ngandhap ugi wonten 3. Wonten ing napa nggih, kegiatan inti ugi medal, wonten ing LKPD ugi medal. Amargi menika kan ingkang panjenengan badhe gayuh ngaten nggih, wonten ing pasinaon menika menawi kala wau panjenengan pangangkah badhe menelaah, siswa saged menelaah menika pundi? Tetembungan ingkang nggambaraken menelaah nika ingkang pundi? Lajeng menawi saged mengevaluasi ugi saged kawaos pundi ingkang evaluasi, lajeng ingkang pungkasan nika kan mengabstraksi. Nah menika ugi kedah medal. Mekaten Pak Sayudi? Nggih, Buken matur nuwun sanget. Inggih, kula kinten saking kula cekap menika Pak Joko, Pak Sayudi, mbok menawi wonten klentah-klentunipun atur kula nyuwun gunging pangsama nggih Pak Sayudi nggih. Mboten napa Bu. Nggih sekedhik Pak Sayudi. Nggih, Pak. Sedaya panyeratan ingkang ungelipun basa Jawa. Nah, Jawa niku kapital, Pak. Karena itu nama bahasa. Kados dene bahasa Indonesia. Ini itu ya besar. Jadi niki sing Jawa, mangke samangke panjenengan replace sedaya jine itu menika ageng. Oh nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun sanget Pak Joko, Buken nyuwun pangapunten menawi kathah lepatipun. Nggih. Nggih, sami-sami Pak Sayudi. Kalajeng kula nggih konfirmasi Pak Setyo nggih menika. Nggih, nyuwun tulung pun Pak Sayudi langsung kanthi mboten ngirangi ras hormat, langsung medal mboten napa-napa kali konfirmasi Pak Sayudi. Pak Hoirudin. Oh nggih. Matur nuwun sanget Pak Joko, Buken. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.